jatining urip manggene ning endi, jatining pati manggene ning endi wis. Wong urip ning alam donya jatining urip ya ning bumi, jatining pati ki ya besok ade sowan marang Gusti kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah, ngono kok ngaku ngilmu tuwa sasi surat diwedharke. Pak Minto, jatining urip ya menungso urip ning alam donya ki kaya ngapa tumindake, Alah, besok munduh kok dawa men kesuwen. Sampeyan niku jatining urip ning ndi, jatining pati ning ndi? Ning alas jatining urip, Jatining mati. ning mebel. Oh iya, Jatining jatining urip iki ning Ning alas. Mergo Jatining jati mati. urip Ah ning mebel. Lah kok iso? Ha iya. Jatining urip. Ning Oh, sing alas. ning alas. Kayak urip to jati urip. Jati pati ning mebel mergo dadi kursi meja lan sak panunggalane. Oh, ketoke ya bakul iki. Kowe Ngono iki kok kok ilmu bakul. tuwa. Ngono iki tekono jajane Jawa tenan. Jawa, Kabedol sajroning bumi, kabedhol sak jroning bumi, karucat karucat busanane, cemplung cemplunge kawah condro di muka. Ayo, Napa niku? Piye? ayo. Piye? Bedol saka sak jroning bumi, karucat busanane, terus dicemplung ning kawah condro. Mati kowe tetep tak jawab wong jebol tela dionceki cemplungne ning gilingan. Ya bener. Godhok. Bener ana, bener. Iya kuwi. Lah kuwi ilmune dalang ki. Ilmune dalang kok mek kaya ngono. Tipe bener. Nyekel wayang pirang tahun. Ayo tekono. Nyekel wayang pirang tahun? Suwi. Jenengan ngertos goro-goro. Nyekel jepang pirang tahun? Wis suwe. Ya wis. Lho. Tekono sih, aku tak ning mburimu. Jenengan ngertos goro-goro. Ngertos goro-goro? Ngerti? Puno kawan wonten pinten? Wis suruh, Jojo. Iya, puno kawan wonten pinten? Pulo kono enten pinten? Papat. Semare pira? Semare piro? Siji. Salah. Piro? Oke. Lah kok Lagi sing semare wakeh iki semare iki. turu le semare turu. Loh, lah iya semare lah ya turu. Semare karo Semar eneke pira? Lah iya piro? Nek Semar Kita. siji, Lah iya nek sing Semare. Semare Oke. Lah iya Lah. piro? Keturunan kabeh iki. Ya. Ya. Ayo kuwi tunggale dadi urip dadi mati. Lah mriku mboten kula nuwun. Walah, kula kintene panjenengan manggake. Ah, kula nggih sing di omah sampean tamune kedahipun nggih. Salam kula nuwun. Wassalamualaikum. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. wabarakatuh. Toleh Nggih klitik. wonten dawuh tinimbalan Pak Mitos Kerkulasan nggih. Sehat ya, Mas? Alhamdulillah barokah Nggih. panjenengan. Saking pundi? Menika saking kemawon tindak saking Purwodadi bablas niki. Oh, ngaten. Inggih, Nggih. dalu wonten Purwodadi Jawa Tengah Grobogan, lajeng dalu menika wonten ringin. Selen sari Mbak Rosyati. Ah, insyaallah mboten wong kula kok ketoprakan. Ngoten. Inggih, Mas, tutup, Mas. Nggih. Sugeng dalu Pak Minto. Sing di omah mboten enten. Walah. Sing di omah minggat. Kowe iki enek. Lho, Mas Minto. Ah, nggih. Sing penting sian alhamdulillah. Tinimbalan kalian Nggih, Kyai nggih. Ringin Sari Nggih, Sepuh ya. kanthi pinangge bagas kuwarasan sedayanipun. Alhamdulillah, nggih, Lagi sowan. mboten wonten rubeda menapa kemawon. Alhamdulillah Mas. mboten tinimbalan warga Sempu. Amin, amin, Kapapanaken wonten Ringin Sari nderek dawuh Mbah Alhamdulillah. Kasun. Saben-saben diaturi ngriki tinimbalan riki nggih Mas. Nggih, Akan kecaken alhamdulillah sawetawis disyukuri, Mas, nggih. kecaken sawetawis. Kula nuwun. Wis wong golek jariah nah. Wis anggere wandane kuwi arep golek jariah iki. Mbok panjenengan pun bedak-bedake ajeng kaya ngapa niki nggih katresnane piyai ngriki. Piyai ngriki niku nek kula mboten kalih Mas niku nggih cuwa nggih gelo. Ngoten lho. Jane mboten kok. Loh, pripun to Mas? Mboten. Kathah sing padha ngrasani. Mas Nggih. Didi iki jane umpama ndak gandeng karo kluthuk ngono ya apik. Wah, ampun to, Mergo cara digambarke Nggih, nggih, nggih. rembulan kalih pundi niku bumi langit. Loh, kok saged ngoten Mas? Jenengan disawang mencorong. Nggih, nggih. Bagus merbawani. Lho, niku lak paningal panjenengan Mas. Mboten sedaya niku sami gemremeng ngoten niku. Wah, Nggih namung bedane sitok. Nggih, nggih. Nek jenengan niku bagus niku mboten pati bagus ning sing ngrejekeni niku. Lho, lah niki Mergo niku wong alhamdulillah. saen. Alhamdulillah, nggih, nggih. Tak mongi. Dalem. Berarti iki ilmune Pak Minto iki kurang dhuwur. Kok kurang dhuwur pripun to Mas? Wong iki bersyukur dadi wong elek. Loh, sok iso Lho iya. omong kaya ngono. Lho iya. Kowe ketok ganteng iki mergo enek wong elek. Nek ra nek wong elek, Apa ketok ganteng kowe? Kowe jajal jejero karo sing luwih ganteng. Ketok elek rupamu. mergo saingane luwih Saingan luwih dhuwur. Niki lho Mas. Wong ki sok kala rumangsa sugih ning urungane sing Lho iya luwih to, Pak. sugih. Iya, iya. Wong ki malah bersyukur kaya kula wong elek. Nggih, nggih. Jenengan ketok bagus, sampean ketok ganteng. Nggih, nggih. Mergo enek kula wong elek, Pak. Jajal sampean nuwun sewu. Jejero karo sing luwih ganteng. Ketok elek sampean. Elek ya ben wong aku ya wis tuwek arep ngopo. Kowe sik enom elek
Apa isin? Loh, mergo ketok tuwek, mergo nek sing enom, Pak. Jajal sampean sing jajan sing luwih tuwek, sampean ketok enom. Piye mboten? Piye mboten? Iya. Dadi wong ki aja rumangsa sugih. Loh. Bersyukur karo wong sing ora duwe. Mergo kowe ketok sugih, mergo nek wong sing ora duwe. Kowe kecewa. Ora. Nesu mergo ora tak sapa, Mas Murene tak sapa, salam Kok Mas apa? Adikku ki. Sama ketok enom aku to. Mergo iki kakek pikiran. Ora ketok lak awakmu ki nesu iki. Mboten. Ora wingi aku ngerti berita sampean karo adimu. Mboten. Hah? Mas. Ngerti. Nggih. Ngergo aku krungu swara Nggih. kowe iki arep rabi bocah wedok siji mbok nggih rebutan karo adimu. Pak Kowe bingung lek mbagi. Pak Minto. Kok mbagi pripun wong kula pun komitmen kali Mas kok. Saya itu non sewu, Pak. Lah nggih. Saya itu mengutamakan istri saya karena kebahagiaan kita, kesuksesan kita itu karena ada istri, Pak. Loh. Heeh. Pak Minto, Kesuksesan seorang suami adalah dorongan doa seorang seorang istri, Wah, itu Dek. saya. Nah. Jenengan nggih ngoten, wonten Ibu Sri, biyen non sewu lho. Jenengan sak derenge kalih Bu Sri, urung kondangan iki. Heeh. Lah iya. Itu kalih Bu Sri. Kelir sik. Alah, ya, Mas. kelir sik 4 meter. Kalau Bu Sri biyen wayang non sewu, Ah. pikulite ngelongkop kabeh. Sak Zaman derenge- biyen ya, biyen. Mas. Iya iya iya. Berarti Tapi dongane Bu Sri, bojo Pak. sing anyar. Garwane jenengan. Ya, biyen sindenmu tuwek-tuwek ta biyen. Ha iya dongane bojo anyar. Bojo niku ngeten iki, Pak. Go rezeki. Iki Aku Sik saksine to Pak. berarti Berarti dongane bojo anyar. loh. Iya. Iya, rabi nah kowe ben luwih laris Loh, neh. aja lho. Lah ngopo? Lah wong niki siji mon royan kali tanggane, Pak. Lah kuwi. Lek perkara aku wis, Pak. Sing tak pikir ki mek sitok-tok Apa? begini. Apa? Sitok-tok begini iki. Sing mbok pikir napa kok Sampeyan ya saku? wis duwe jodoh. Nggih. Kamu ya serabi. Nggih. Aku ya wis. Sampun. Sing tak pikir mek sitok kok sitok-tok ketahuan ndek iki. Sinten, Mas? Pak Mudin, Kamu dendi? Pak Wiji, Rung de jodoh. Ngawur Pak Wiji ki pengalamane pun kathah. Wis ping pindho berarti lak pengalamane akeh. Din. Sik to, sik. Sik. Iki lho, Pak. Nun Sadurunge matur karo Pak Mudin apa sebabe Pak Mudin kok rung de jodoh? Loh, nun sewu sebabnya apa? Ngopo? Sebabnya Pak Mudin ki swaleh karo wong Alah. rabi bendina ngerabekke wong. Alah, justru malah nun sewu. Wong ki lek kulino ngrabene wong, kuwi psikologi internalnya itu beliaunya akan menjadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ah terus. Kulino ngrabene wong, lah kok malah ora dibojo ki piye? Ini ya Mas, tak kandhani. Ketau ndek iki lho Den Mudin. Sampeyan aja nggoroi Pak Mudin. Pak Mudin ki paling pinter lho. Loh. Sampeyan dalang sik sinau lakon, yoga sik sinau pathet utawa notasi. Sinden sik sinau gending, sampean sinau dagelan. Mudin ki paling pinter lho. Rektore kalah karo Mudin, dosen kalah karo Mudin. Kok iso? Rektor iki paling ora mulang mahasiswane. Ben pinter. Iya. Mudin iki lho mulang mayit pinter. Piye Jaja? Kowe apa teman kowe? Enek guru ngulang mayit. Aku ki lek meneng ngene, sing tak eling-eling mek Mudin tok, Pak. Kuwi kudune Pak Mudin ki di apa keni diruat. Nah, kowe pengen dia meguru nang Pak Mudin. Kak, Itu. Ben ditelkim. pindho lah kamu jan. Ah ngono kuwi diwehi rumus ben kepiye ngono. Mudin kok pindho ra dadi. Kowe iki contoh. Rene iki ya usulane. Ah, tak eling kuwi. Sampean Sik, rene tak omong. kali Pak Minto ki usulane Pak Mudin lho. Loh, iso ngiler cakamu. Cakamu ngiler kowe. Tak omongi. Tak omongi, Pak. Ayo. Jajaran dari Bapak, Kantipmas, Babinsa, Pak Pak Polisi. Polisi, TNI Polri. beliaunya tahu hukum, Nggih. beliaunya tahu pasal. Nggih. Akhirnya beliau tidak melanggar pasal-pasal itu. Alhamdulillah. Nggih mboten? Nah, Pak TNI Polri, beliaunya juga tahu dasar hukum. Beliaunya adalah pelindung, pengayom dan keamanan bagi masyarakat Obor Indonesia. masyarakat. Beliau juga tahu bagaimana untuk mengamankan masyarakat. Lah iya ngono. ya. Mudin. Tukang rabekne uang, Terus kok malah jeleput ki piye to, Din? Masya Allah. Ngeten Pak Minto nggih. Iki- Wong ki kinodrat dhewe-dhewe Mas. Kowe ambok kaya ngapa omong kaya ngene iki nek wis teko titi wancine wong ki jodoh ora kena dipesti kok. Kowe ora celerekan lambemu lho. Aku tak eling mek Mudin tok. Wong wis piye carane ben awake dhewe ki entuk sawab. Izin Pak Minto, izin Pak Minto nggih. Ngono lho. Saestu kula nyuwun wedal diluk, Mas. Ya. Kula tak nuturi karo Mudin. Loh,
Lah kowe sok bakal tuturi Mudin kok saiki nuturi Mudin. Oleh jabatannya dhuwur sebagai perangkat Mudin. Tapi dalam hidup berumah tangga nun sewu. Nek karo aku nun sewu lho. Saya itu hidup berumah tangga meh 17 tahun lho. Tapi tetap awet sampai sekarang. Awet, betul. Walaupun saya itu duwe, sembarang duwe. Nggih. Sawu barang duwe. Nek golek wong itu gampang. Biasane tapi saya tidak tergoda dengan wanita-wanita lain. Biasane derajate wong ki nek wis diangkat harta tahta wanita Itu yang menjadi godaan. Ijen Pak Minto. Sik. Panjenengan duwe. Wis bos sembarang duwe. Bojo ya wis duwe. Tidak akan tergoda dengan wanita lain. Mergo wong ki lek jabatan dhuwur kuwi godane mung harta, tahta dan wanita. Terus sampean blas. Pak. Berarti sampean ndak patek normal termasuk. Pak Minto. Wong lanang ki lek ndak ngerti wong wedok ayu kok ndak tergoda, imane kuat iki ya apik tapi sampean ndak normal. Kuncinya siji Pak Minto. Boleh kita mengagumi, tapi jangan sampai kita itu mempunyai niat untuk memiliki. Kowe mau muni ngono ora? Loh, ora. Lah iya. Tapi kan hanya mengagumi. Tapi lek memiliki kan tidak. Mek mengagumi tok. Mengagumi. Berarti ya ndak patek normal. Pak Minto. Normal apa ya dudune sampeyan? Lah iya toh. Jane ya normal. Iki Wah jeneng iki kon jiji kok. Pak Mudin. Tak balik Pak Mudin. Coba aku yo, Din. Nyapa ya bene to Pak Mudin ya seneng kok. Iki rumus. Rumus piye? Pak Wiji. Pak Wijian lo. Gayamu nuturi Mudin. Wong ki lek wis ki nunturi Pak Minto nggih. Iya, heeh. Sampean tak dongakne ndang temu judune. Amin. Pak Mudin. Terus? Tapi siji ini riset penelitian saya. Piye kuwi lho? Golek jodoh wong wedok, kuwi nun sewu jenengan golek wong wedok. Ben awet. Ben awet jenengan goleki wong wedok yang sesuai dengan kriteria saya. Contone. Sampan aja golek wong wedok sing duwe andeng-andeng ning mata. Duh. Lah wong kok kon milih andeng-andeng ki hubungane apa terus kuwi lho? Sik. Pak Minto. Kuwi lho. Andeng-andeng mata aja dirabi. Sebabe. Ning mata ndak duwe. Loh, Matamu ki kan putih. Kuwi sing ireng kuwi ora ya andeng-andeng. tegese andeng-andeng niku Terus kok golek Pak Mudin kok kon golek wong wedok sing ndekne andeng-andeng mek putih tok ngono. Maksudnya andeng-andeng Pak Minto, andeng-andeng Pak. Ini, Menika jelas. kelopak mata Pak Minto. Jelasno, andeng-andeng ki tai lalat. Tai lalat. Kuwi nek cilik. Cilik lek gedhi ki tai kucing. Yo. Rasa nggih tai kucing. Aja golek wong wedok sing duwe andeng-andeng ning mata Pak Mudin. Nah, kuwi. Mergo lek wong wedok duwe andeng-andeng ning mata, itu kriteria wong wedok sing mata keranjang. Jelalatan. Jelalatan, paribasane wong lanang ning omah ndelok wong lanang ganteng sok kala sik keguh. Oh. Sik aja kok tutukne sik. Nggih. Ibuke cacah dhisik enek andeng-andenge ning mata kene dhisik. Enek Ning gandeng aku kelingan mbok omongi, "Wah, lha iki golek Mbok kelokop. tak langsung tak Leser. kelongkop." Bener. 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 Ya kuwi nggih titikan. Titikan. Terus siji aja andeng-andeng ning Ning mata. mata. Loro, Aja duwe wong wedok andeng-andeng ning lambe. sebabe yen Wong andeng-andeng ning wedok lambe. nek duwe andeng-andeng ning lambe kuwi wong wedok sing lamis seneng buka aib rumah tangga. Lho. Lamis ngalor ngidul ngomong sok kala nek masalah keluarga kuwi sok kala dienggo story nang ngene WA. Lho. Siji mata, loro ning lambe. Lambe. Sing ketelu, Mas. Aja rabi karo bocah wedok sing duwe andeng-andeng ning pipi. Sebabe nek diandeng-andeng teng pipi. Wong wedok lek duwe andeng-andeng ning pipi sok kala seneng diambung wong lanang liya. Lho. Pak lagi. Loh. Rata-rata ki. Sik, rata-rata. sik. Suro Pak. Iki ditriti kabeh sinden kene andeng-andeng ning pipi ora. Alhamdulillah bocah wedok iki ora enek, Pak. Nah, kuwi enek sitok iki kene tak ambunge kene. Lah. Sampeyan iki termasuk bragas. Dalang itu tuwek yo nrutus Lho, aja. tuwek iki lek mung casinge. Ayo ning ora itu iki garisnya dhewe-dhewe. Oh iya, garisnya dhewe-dhewe lho ya. Dadi ngono kuwi. Anu, Garisnya dhewe-dhewe lho ya. Iya. Ya, Garis- seret wekmu garis iki kodrat kok duduk garis kuwi. kuwi mau garis iki kok. Garis kodrat. Ono. Siji lambe, loro mata, Mata, telu telu pipi. pipi. Lah terus sing slamet ben iso diwengku dadi garwa, bekti karo Kyai Kakung nggon apa, Mas? Din, rungokno Din. Wah, gayane kaya bae nek nuturi. Sik. Lah wong Iki mau perkara wong wedok, iki, aja rabi perkara andeng-andeng. Tapi kula duwe siji wong Enten wedok kunci- sing gemi setiti, kuncine. tresno karo wong lanang, ora bakal buka IP rumah tangga, iso ngatur manajemen ke arah rumah tangga. tur insyaallah awet. Awet, sampean kudu golek bocah wedok sing duwe andeng-andeng ning bokong. Oh, iki apik iki. Sik, piye? Sik to. Ben entuk jodoh sing bekti, gemati, Gemati. tur awet kanggo Awet. selawase. Kuwi golek bocah wedok sing duwe andeng-andeng Andeng-andeng ning bokong.
Lek toh piye ngono toh. Gedeng, Kan gedeng. gede. Itu kuwi jenenge demblok. Wis Pak, nek ning moto lak penak nyawangi ndelok pit. Lah iya. Nggon pipi ya ketok, nggon lambe ya ketok. Lah terus nek kon ndelok ciri-cirine adeng-adeng ning bokong ki terus piye? Carane isuk jam 5 budal ning pasar Sempu. Anggere nek wong wedok liwat dibiak. Delok bokonge nek andeng-andenge ra. Nek wong liwat dibiak, gak enek pindah neh. Pindah Nek wong wedok neh biak biak neh. neh. Akhir Tak jamin saulan. ketemu jodone. Diantemi polisi. Nah, Entetane iki wong gitu, Mas. wedok, Oke. saiki wong lanang lek golek kriteria wong lanang sing wong lanang tanggung jawab karo wong wedok gemati Nah. ora galem ngeliya piye ayo. Golek ana kuncine siji. Apa? Dagelan enom, ya toh. Alah mesti kowe iki. Andeng-andeng lho, andeng-andeng. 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 Heeh. Ya ora iso wong lanang kok. Apa ya iso kowe nitik wong Aku tau diwejang karo Mbah mbiyen. Pripun? Duwe anak wedok, diweling. Nggih. Le, besok lek duwe anak wedok umpama arep dipek wong lanang, pisan tritinen aja enek andeng-andenge ngapunten Nggih. ning alat vital. Pripun niku? Mbah mbahe ngono kuwi kok. Pak Kok Minto. ora tek cetha to kuwi? Pak Minto. Pak Minto. Ya padha karo sular ngecek. Bener. Lah kuwi Berarti lek pas sunat kae nunggoni. Nah, dicek. Dicek. Oh gak enek. lah ya kuwi ngeceke Bener, penak. Ayo ning lak nggon tujuane lak beda to, Mas. Beda, Pak Ngeten Minto. lho, Mas, ngeten Mas Ah. Win. Dadi nek Mas kula ngomong tenggene Mbah Mudin iki lak ora logika to nek Ya. ngoten. Eh. Nek kula niku jenenge Mudin, kuwi wis duwe paugeran dhewe ngono lho. Mbah, Ora usah mbok kandhani ngono kuwi. Delok wae mlakune sapa? Pamane Pak Mudin. Pak Mudin. Iya ta, delok to Mas. Nggih. Mlakune karek ngendi? Ngetan. Nek ngetan kuwi tembunge lak wetan. Wetan basa Indonesiane timur. Timur, mula tembunge timur ki ati-atine lemu njaga umur. Arepe kowe golek jodoh nek umurmu kuwi cethek, cekak ning lak ya muspra. Lho ngono lho. Sing penting jaga umur sik perkara jodoh Sik. wis Umure Pak Mudin iki pira? Pak Mudin ki somben kira-kira ngantek 210. Saiki lho, saiki umur pira? Saiki. Pak Mudin ki 60 Eh, ke atas. 43. Nah, ngene. Petang telu. Aku yo menggaris bawahi Nggih, nggih. apa sing didhawuhke Mas Kluthuk. Nggih, Pak. Apa sebabe kok Mudin sakyahene ndak rabi, sampean kan nyalahke Mudin kudu rabi mergo sering ngrabekke. Nggih no. Oh iya nek penere. Nah, nggih lho, Pak. Mergo jenenge Mudin ki sok kala mangsa, Nduk, Le, kowe saiki dijabke Nah. dadi wong wedok salehah, Nggih. dadi wong lanang tanggung jawab, ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah Mawaddah warahmah. warahmah. Lek Mudine ra duwe bojo. Nah, ayo. Ngene. Sing dimrapekne apa ngene? Ora percaya. Ngene tak kandhani. Ora percaya. Sik, Wong sik. ngene, mesti ngene. Yo, mantene ya. Iya, iya. Kalau isin, wong isin, wong isin. Ngomong. Iya. Duk, Iya, iya. anu Nita karo Agus. Nggih, nggih, nggih. Wong isin, wong isin. Muga-muga Iya, iya. arabekne dadi teman sing sakinah mawaddah warahmah. Penengah ya Nduk tak dongani ya Nduk. Iki mesti sing dirapekne ya. Nggih. Dongane apa? Loh, mare ora ngerti nalika ijab kabul. Kuwi enek sah-sahan sing kudu dieling-eling. Ngene Pak Mudin. Ayo njajal pas ndi? Kula tampi. Pak Mudin. Sampeyan kok apal men lho, pengalaman men lho. Loh, kowe iki wis pengalaman. Pak. Mas, Iki pengalaman. sing diingat Sangat pengalaman. wong rabi, Pengalaman. wong rabi kuwi. Wong aku ki arep ngomong sing serius sik. Tapi Iki kamu- nyambut gawe iki ya ora labura bekerja sambil berdoa ora. Kowe ya aja melu ndonga. Lho, lah ngopo? Kowe ya padha karo Mudin. Ngene lho, sing penting ki nalika ijab kabul ki lak eling to. Gak iling aku, gak iling. Kula tampi mas kawin kanthi seperangkat alat salat kula bayar tunai. Pi disawang ya bener seperangkat alat salat. Ning paling tidak ki nggon mas kawin iki Nah. dieling-eling. Kudu dieling-eling pas Mas kawin. Mas kawin. Lek iki cerdas, Mas. Nggih. Kebanyakan wong rabi iki kan mesti mas kawinnya seperangkat alat salat. Salat. Ning lek iki cerdas. Kula seperangkat alat tani, Pak. Dak kowe dhek ben wedhus ngono. Aku wedhus saya. Mulane 35 jumlahe 8, jumlahe 8. Heeh.
angka 8 ki lak kon dhuwur nganti tekan ngesor. ora ana pedote. Ora ana pedote. Dadi kula kalih bojo kula ngantos sakniki ora bakal ana pedote ya ora bakal ana kuwi lho. dendam. Alhamdulillah. Ning ya muga-muga Kula nun sewu lho Pak. Kula lek delok wong ayu-ayu ngeten iki. Alah. piye Mas? Ya demen. Hah? Pengene ora Pak. Tenanan Mas Lutuk ya. Wong ki arep mripat ki nyawang tok. Ora ngrasake. Ning melu seneng lho. Gitu Mas. Ulane ulan sura kudu sinau bab-bakan kejawen. Lho kene Paribasane ngene. Nun sewu. wis sura lak iso poso mripat, poso kuping, poso lambe, poso ati. Oleh kowe nyawang wong ayu ning paribasane kowe kudu ikhlas kaya ragamu. Lho, piye kuwi? Lho, Iki bocah-bocah itu mek apa to kijane? kok bakul kemul barang ngene iki. Jan aku gumun kok. Wayangan koyo camping lho iki jan. Panganan tok ki jane wayang apa warung ki jane. Menungso kuwi lek ulane sura apa meneh ulan Jawa. Nggih. Kuwi kudu duwe jiwa utawa rasa ikhlas kaya ragane menungso. Pak, Nun sewu. contonono Mas. Ilmu tuwek iki. Iki cekelane gegemane wong sing gesang kanthi apik. Iki ilmu Jawa. Aja meneh kok kowe Pak Minto. Lah nggih. Mudine no. Pak. Mosok. Umpama ning ngarepmu nek panganan. Terus enek. Ikhlas sing ragane menungso ki nun sewu. Nggih. Iso nyawang ora iso njupuk. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso wareg. Iso wareg ora iso ngetokne. Kuwi ikhlas sing ragane menungso kaya ngono. Wah, kuwi kok akeh men to, Mas? Wis sasmita apa? Sasmita. Mulane dadi menungso kang urip ning alam donya kudu ikhlas. Mergo wis duwe conto ning sarandoning badane awake dhewe. Iso nyawang ra iso njupuk. Iso nyawang ra iso njupuk iki umpama ning ngarepe dhewe enek panganan. Iso nyawang ra iso njupuk. Sing iso nyawang sapa? Mata. Ning apa iso njupuk? Mboten saged. Sing njupuk apa? Tangan. Tangan, Pak. Lho, Mas, Ya. lho. Tangan ke iso njupuk ning apa iso mangan? Ya ora iso. Sing mangan sapa? Lambe. Tangan ke mek njupuk netok ning sing ngrasakne mangan ki lambe. Lambe. Lambe iso mamah, Pak. Ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sapa? Ayo ilat. Ilat. Lambe ke ikhlas mung mamah netok ning sing ngrasakne ilat. Ilat. Ilat ke iso ngrasakne ning ora iso wareg. Gak ngrasake wareg sebabe Sing wareg sapa? weteng. Weteng, Pak. Weteng ke iso wareg ning ora iso ngetokne. Sing ketokne sapa, Pak Minto? Sing ngetokke weteng ki ngrasake wareg. Ning ora iso ngetokne. Sing ngetokne napa? Ya sandinge bokong kuwi mau. Ikhlas ragane menungso kaya ngono. Iki ngilmu tuwa. Ilmu tuwa. Saiki tak tekoni lek pancen kowe ngilmumu tuwa mumpung ning wulan sura. Nggih, Mas. Jati ning urip manggene ning endi, jati ning pati manggene ning endi wis. Wong urip ning alam donya jati ning urip ya ning bumi, jati ning pati ki ya besok ade suwan marang Gusti kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah, ngono kok ngaku ngilmu tuwa sasi sura diwedarke. Pak Minto, jati ning urip ya menungso urip ning alam donya ki kaya ngapa tumindake, Alah, besok munduh kok dawa men kesuwen. sampean niku jati ning urip ning ndi, jati ning pati ning ndi? Ning alas jati ning urip, Jati ning mati. ning mebel. Oh iya, Jati ning jati urip. ning urip ki ning Ning alas. alas. Mergo Jati jati mati. urip Lah kabeh. ning mebel. Lah kok iso? Ha iya. Jati ning urip. Ning Sing ning alas. alas. Ke urip to jati urip. Jati pati ning mebel mergo dadi kursi meja lan sak panunggalane. Oh, ketoke ya bakul iki. Kowe Ngono iki kok kok ilmu bakul. tuwa. Ngono iki tekonono jajane Jawa tenan. Jawa, Kabedol sajroning bumi, kabedhol sak jroning bumi, karucat karo busana, cat busanane, cemplung. cemplunge kawah condro di muka. Ayo. Napa niku? Piye? Ayo. Piye? Bedol saka sajroning bumi, karucat busanane, terus dicemplung ning kawah condro. Mati kowe tetep tak jawab wong jebol telo dionceki cemplungne ning gilingan. Ya bener. Godhok. Bener ana, bener. Ayo kuwi. Lah kuwi ilmune dalang ki. Ilmune dalang kok mek kaya ngono. Tipe bener. Nyekel wayang pirang tahun. Ayo tekono. Nyekel wayang pirang tahun? Suwi. Jenengan ngertos goro-goro. Nyekel jepang pirang tahun? Wis suwe. Ya wis. Lho. Tekono sih, aku tak ning mburimu. Jenengan ngertos goro-goro. Ngertos goro-goro? Ngerti? Puno kawan wonten pinten? Wis seruh, Jojo. Iya, puno kawan wonten pinten? Pulo kono enten pinten? Papat. Semare pira? Semare piro? Siji. Salah. Piro? Oke. Lah kok Lagi sing semare akeh iki, semare iki. turu le semare turu. Loh, lah iya semare lah ya turu. Semare karo semar eneke pira? Lah iya piro? Nek semar Sito. siji, Lah iya nek sing semare. Oke. Lah iya Lah. iki lho, keturunan kabeh iki. Ya. Ya.
Ayo kuwi tunggale jadi urip jadi mati ya kuwi. Jenengan iki meleset kok. Sing penting ngeten, Pak. Sing penting apa? Ringin Sari Hah? ini akan menjadi sebuah dusun yang gemah ripah lo Jinawi. Ya. Tegese napa, Pak? Niki papane teng pundi? Benjan madhep pundi niki? Aku bingung. Nah, ngriko Jenengan ngetan, iki Pak. madhep ngetan, Pak. Rasaku madhep ngidul aku anggar turu ning gledikan tangim di bingung. Niki madhep ngetan. Ngetan. Ya. Ngetan niku ampun kula ulas. Ya. Mula sing gen wetan dikek ngriki jenengan madhep ngetan. Etan iki jumudule srengenge. Nah, Sing madangi jagat muga-muga sedaya warga masyarakat Ringin Sari oleh pepadangi jagat apa sing dijangkah apa sing disuwun diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa nah, taala. Ya. ngarepe wetan kuwi kulon. Kulon ki Tegese lumaku kanthi alon-alon gremat-gremet waton slamet Sareh-sareh. riak waton kecandak sareh-sareh waton Lek pikuleh. gremet-gremet waton slamet disalib kancane awake dhewe ra bagian apa-apa. Wis ora kanggo Anu iki cara dalang- tembung lawas ngono kuwi. Anu dalang wangel ki dalang angel. Lah saiki lek panjenengan percaya kowe ndagel gremet-gremet waton slamet. Alah ra payu. Tegese ki ora mek ndagel tok Pak Minto. Tegese ki nyambut gawe sembarang ki gremet-gremet waton slamet. Olehe mek sithik lek gremet-gremet. Alah sakarmu toto aku wis gumun aku jenengan iki. Sampai Gelap. Jadi pesemon wong biyen ki Lah, aja ya, dienggo. gremet-gremet. Kita tetap semangat berpacu dalam hal apapun. Maksudnya ki lek numpak motor ki kalem-kalem ngono lho Pak Wis Minto. ora kanggo. Dalan enek sing ngatur, kono yo enek sing nyetir, awake dhewe mlaku yo golek slamet, kono golek slamet. Lah yo tak kan maksudku yo kalem-kalem ngono kuwi lho Pak Ning Minto. aja gawe pesemon lawas. Lah yo Lek pengen maju. kuwi yo apik wong tuwek ya apik gawe wong tuwek. Apik mungge wong biyen saiki ora gathuk, ketinggalan ralah rezeki kowe. sabar to sabar. Nyapa kok Masuk ki alon-alon gremet-gremet lho Pak Minto. sareh-sareh waton. Kuwi biyen. Saiki yo Ngedak digawe. geger apa piye? Sampai Sesat to. Kowe tak dudoi. Wong jaman saiki kok ya Kowe nge. karo Mas Minto aja ngeyel. Dagelan ki nek ngeyel karo ki sesuk dadi cilik lho dagelan. Nah, iki lho. ngene. Iya. Wis sesuk dadi dagelan cilik lho. Sesuk ralah melu kowe. Loh. Melu lho. Wah, jadwal Tak omongi le, zamane wis maju milenial apa-apa sudah canggih. Aja sok muni mulang nyang anakmu le. Gremet-gremet waton slamet, gliak-gliak sepengin tumilah anakmu ketinggalan wis. Ah, iya padha kuwi ya. Padha aja. Nyapa? Wong tuwa ndonga kok kok kleru kok. Kok iso? Aku ndongane anakku to. Heeh. Tak utang sik cilik to. Cek pok. Anakku sing wedok ayu dhewe, ayu dhewe, ayu dhewe. Nggih. Bareng gedhi ya. Piye, Mas? Ayu dhewe. Loh, kok ayu dhewe piye? Lek awor kancane elek kok. Dadi lek dhewe ketok ayu. Ayu dhewe, ayu. Elek. Wis didem suasana tembang. Tembang. Saiki Ayu dhewe. Wet Mulane lek ndongakne aja ngono. Muga-muga ayu dibandingne kancane ngono lho, maksudku lho. Kowe tak tapi lambemu mula to ngene lho. Dadi wong tuwa ki bayangane anak. Apa sing dilakoni wong tua anak mesti nirokke. Ya iya. Nek awakmu lakumu apik anak mesti melu apik. nah, Jadi ilmu dari hukum orang tua itu harus ditanamkan. Iya. Mulane ndongak sampe aja ayu dhewe, aja kancane dhewe. Mas Minto ki ngene iki lho. biar Senengku ngene iki. Dadi kowe ora sembrono nek aku no manut karo ngene kene. iki padha karo sampean mulang sinden kowe. ngono. Gemet-gemet waton Slamet slamet sinden ku mlebu setengah, munggah setengah 10 bongko aku. Ya nek sing cilik-cilik ngene iki cak gremeto cekan nggon. Lah nek sing kae gemblung sitok kae. Loh, napa kowe? Gemblung Blok gundul kuwi. apa kuwi? Beduk masjid. Ngawur wae kowe. Ya iki sing dikutang ayu dhewe ya iki. Ayu dhewe Awak apa kancane lek lho. ketok elek dhewe saiki. Heeh. Iso. Iki nek pundutan tembang, Mas. Anu tak gandrunge sitok engko Oh iya. apik iki sik. Heeh. Ya kene, Nduk, jajal, Nduk. Karo sampean ya. Ngono. Oh sing kenes ya. Tak golek sing kenes ya. Kene nih. Cung. Wah, ya ampun bocah jan. Kaya ngene. Ngeten lho, Pak. Ringin Rejo sing digoleki Ringin ngeten. Sari. Ya, Ringin Sari. Ya nek lak masyarakate Rejo. Iki lho masyarakate Rejo. Dagan sampe lek mati sing bosok cangkeme. Oh, berarti nek sikatan dadak wok-wok kene. Goleki cangkem kok iso. Kene, Nduk ya. Pancen iki pesenane Mbah Lurah Mbah Iko. Nah, rada rene Mas, rada rene. Iki piye-piye yo gathuk ning nggon iki penak. Pangapunten Mas Minto. Nggih. Kula picados mawi rene lho. Kuwi kok gandeng ki ngopo to? Rene lho. Wis rasan dadak ning kono. Kowe iki nyisi aja ngregon-ngregoni ngono lho. Kono, nyisih awur kek mudin ngono.
Aku yo ora tau bener nyambut gawe sampean iki. Kowe iki domongi. Kita sampean biyen lek ngutang mesti ganteng dhewe. Wis beda kok iso. Pelok Mas, pelok. Aku ndak dikutang, sayangku. Aku ora tau ngudang ning langsung ngidoni. Aku langsung bertindak. Wong ki nek omong tok lak kaya bledek. Omong tok ning ora nek buktine ngono lho. Iki nyapa? Oh, apa yang ngendok? Wong aku ki ning kene mbok pledine iki. Lah yo iki ya seneng to. Langsung ngendok ngono tak foto. Lah tak kira kan mapan mau. Mapan ki yo karo aku ora kok mapan ngono kuwi rene. Peloke Mas. Anu kula ora di kalem-kaleman nggih Mas. Ah, alhamdulillah. Mboten gremet-gremet niki langsung. Tenan. Pokoknya nek dagelan kok muni gremet-gremet waton slamet. Pateni tenan. Aku dilokne cacah kuwi lho. Jarane aku Maria Boneng lho. Gak apa-apa. Wong alok, wong ki nek dilokne wong aja ditampa kanthi lara ati. Dikraske wong aja ditampa kanthi lara ati yen iso kanthi lara tipes. Iki tuladane keluarga harmonis ki ngene iki. Dilokke wong kuwi nek mbok tampa, kuwi bakal dadi iso. Mungkin apa to? Lek golek gandengan pengen ye. Ya, yo beduk masjid. Aku yo jaremu beduk masjid. Yo ngadeg kok, Nduk. Pit. Malah pokoke tremos nah. Kendek yo iki lho. Lah yo babatan iki ning kene iki. Sing apik yo kuwi yo. Coba. Masalah malah kaya winih nanas wis iki. Nah, niki Mas. Nggih. Enten daharan. Nggih, siap. Didahar kalih garwane. Gampil mungkin kula benake Pak sik aman. Kene Nduk. Coba tak penake. Wong itu kok galak. Emang ngarani aku apa? Ayu. Ngarani aku apa? Ayu iku. Ngarani aku apa? Ayu mosok kopemu kopone jan iso. Uduk. Ayu. Bedok masjid ta? Kopemu gragas. Kowe lho cantik langsing. Tenono. Langsing. Tenono. Wah, komburi jeblok kowe ngono ya. Langsing. Coba Mas tintingane Mas. Bokonge kok kompresor. Yen ning tawang ana lintang. Pripun Kang Mas? Nyapa untuk taku. Ngalih. Oh, kemayu tak cubles bosok iku. Wani nyebis aku, wani. Gak wani. Wis jane iki wong wedok apa jane gali iki. Kuwi lek dadi pipit nyoh cublesen ngono. Wong ayu aku ngenteni awit tekno yo sing pantes di tengah dadi beduk masjid iki. Menengot. Gandengmu tengah beduk masjid. Iya, beduke kowe. Yo terima-terima anak kowe nuthuk beduk masjid. Kenyeh. Kowe beduk masjid takon tutuke. Lah iya. Lah kan. Walah Mas ngrungokne tangga etan omah ki. Ngono kuwi lho. Tundane wong ki yen omah-omah ora kena kanggo patuladan ngono kuwi. Arep elek apik yen wis wong loro jejer sarimbit, elekku yo simpenen, elekmu yo tak simpen. Rasaku yo mbok rasakne, rasamu yo tak rasake. So sweet Mas. Arep poti kaya ngopo iki aku yo sayang Mas karo samane. Oh ya sing wedok kaya ndruwo. Gremat waton sama. Apa? Iki lho, kaya buah, bojomu kaya buah. Kaya buah, bojone Pak Kami tuwa ngono lho. Bolone kaya drone gundel. Lah kuwi piye? Iki ngono kuwi anggo inggi. Bojomu tangkeme mbok diatur. Ngelone aku kaya ndruwo ngono ki nyapa? Aja nesu. Mas, aku takut. Aja diatur aku. Aja dikasih. Sabar. Kok nyapa gandoli aku yo ora trimo. Aja nesu nduk pancen rupamu kaya ndruwo sumpah. Wah, ganjine. Kene ya, Nduk. Sik tak pundhutne roti, Nduk, tak pundhutne roti. Mas aku pas lapar sekali loh. Ya Mas. anu, tak pundhutne roti sik kene. Aku ki mau wis sangu. Tak pundhutne. Anu lenggah ya, Nduk ya. Oke Mas.
Tak gandrung lenggah karo nderekke Mas Minto. Nah. Ini ngapil kursimu. Bojoku lak mbuneh ngene iki enggak ada duanya loh ngene iki bojo ngene iki sik nyileh. Mulane aku ki noto ati angel nduk. Sangke gematine karo wedok nganti bingung. Nganti bingung sing diopeni sing pundi, Mas? Lah iya kok ngono kuwi. Bingung nek nuruti kowe iki lho. Ngapunten, Mas. Pak Mudin, Pak Mudin. Pak Mudin. Cakep. Oh dadah. Sakinah mawadah karo. Nyenduk mamen. Ditulang, Mas. Disuapin. Ya ngene, Nduk. Pancen yo pangapunten nggih, Mas Minto. Nggih. Pancen sedaya menika lumakune wong omah-omah iki kudu saling Iki lho, mengisi dan melengkapi. menunjukkan kasih sayang seorang istri dan suami dalam keluarga bahwasannya akan terjadi salah satu keluarga yang bahagia lahir lan batin. Kula nek nyontoni ben ibu-ibu ki gemati karo garwane. Nah, Mas, Apa to? capek. Capek wis njaluk piye? Duduk. Duduk. Nuk. Nuk. Kowe iki mesti ngono iki geding. Lah aku nyontoni apik kok. Kowe iki mesti Golekne kono. Aku yo capek, Mas. Memang kok pawonan buri ngono. duduk kene kaya kletek ndok. Wis kok duduk lho. Masa yo nuk nih kok enak capek enak lho. Yo. Mak ya, Nduk. Paham lagi, Mas. Temen kaya aja kenyek. Cangkemmu tas dinget yo awak. Delok apa? tanggane mangan enak, mangane ketok berdua. Anu ya, Nduk. Badok kok Mas luwe aku, Mas. Maem. Oh, Mas. Duwe bocor romantis yang ngene iki. Wis tondo tak turuti apa njalukmu sing meneh ora mudune lintang lan bulan. Kowe lek lingkuh ngene malah kaya bantal kerek ndok. Ndang tok aku luwe lho. Aku lek makanan ringan nih sak. Marang nika. Apa kuwi? Makanan ringan. Engang poso. Aku watuk mangan iki. Makanan ringan. Ayo jajan kuwi ning isor ki ya ana. Mas lagi, Mas rotine Mas lagi. Wah, jan harmonis. Oleh mek opak dibadok dhewe. Sarah to. Kaya kalu ditulang. Atas sakmu atas sik tak mamahne sik tak mamahne. Ya, aku. Gawe. Ya, atas atas jas. Mau mulai. Kaya bayi mbok mamahne. Ya pundhutno Pit, kon dulang ben ketok harmonis kuwi. Mas. Iki lho. No. Mas kurang marek aku. Kurang larak sik. Anu sik tak jikone pancen wis tak siape Nduk. Tenang bae Nduk tak siape. Kene le. Ayo anu kene kemana? Alhamdulillah. Bojoku so sweet banget. Aku ki mundhutke maem sampeyan ki seneng mergo sampean lak ya sering tak maem to. Nggih. Lah malah lingguhmu kaya gremo. Tak maem tak delok ya. Ya Nduk. ben kene. Karo bawa Nduk. Jaluk sepatu ya. Ora. Bot-bote ndek bojo kere. Suaraku piye, Mas? Suaramu kaya bojoku. Lah kok apamu? Kaya bojoku. Aku lek ngono kuwi. Aku iso blek. Ya sabar to, Dik. Jajal kowe suaramu yo. Nah, aku dicium dulu biar aku enggak marah. Sing jaluk aku kanca. Bojomu nggih apa anak cium kok langsung rene kae lho. Kae lho, misale. Dikecup. Ayo ndang, codot lanang kuwi. Pancen contonge gragas kok. Tak suapi ya, Dik. Iya, Mas. Aduh, yo. Aku yo mamu sing tenanan lho Mas, aku ki yo luwe yo. Sendoke iki tak spesialkan sampean ra kena tak nggih sapa-sapa. Mending kok nyambut gawe ra dipakani. Ya teman. Lah sendoke endi?
Sendok. Masa ngakap kaya kucing. Mah, ini sendokmu. gak iso golek dhewe. Wong kok iso, ayo golek dhewe sendoke. Ora kok spesial. Pak polisi penganiayaan, Pak. Lo balik wegah Pak aku, Pak. Duduk. Wegah. Awakmu tak lep. Wegah aku golek perlindungan. Pak polisi tolong penganiayaan, Pak. Kowe kok penganiayaan lha kuwi polisi ya sok nganiayaan. Ya bene nek Pak polisi bedile loro nyapa. Loro apa? Rene. Wegah. Rene. Wegah. Tak Ganti wis sendoke kau. Lho Rene tak lepo. Wegah. Aku golek perlindungan pokoke. Tamone Pak Babin wae. Iya Rene ya. Ora iki guyon. Mah. Guyon sayang. Wegah. Ya anu kenyeh iki aja ya. Iki wis Oh sendokku kuwi mau. iya Rene. Rasa Mas aku serak. Minta mimi. Ya wis tak pundhukne nduk, aku dadi wong lanang gampang nuruti apa dadi Nah, yo ngono didulang. Dadi ben ketok katresnane wong lanang nyang garwa. Wah. Ngono. Ki piye to wong? Aku iki tresno karo kowe. Raiku tas tak raup piye, Mas? Mbok sembur. Aku sayang mek kowe. Dadane nek kene racune kan Kaya tanggane iki lho didulang ngono lho. Pun Pak niki wancine Nah, diunduki. susu Indomil. Heeh. Ya wis badoken dhewe. Bojoku sunane susu lho. Ngono, Mimi nduk. Nak to nduk? Enak Mas kayak susuku. Lah iya, iki pancen senengamu kok susu senengamu. Susuku coklat. Kula iya. Nah, yo ngono. Nah, enak to nduk susumu? Enggak Mas, susuku. Lah iya, Enak iki banget, pancen Mas. senengamu kok. Wong ki nek seneng ki yo ngene iki, ora usah bedak-bedake. Lah ta. Bene tokno sawangen nduk iki. Ah ya mumpung enak wong ya ora tau mangan Aku kok. yo seneng-seneng wae kok. Ya bene wong ora tau mangan enak ya ben. Oh, cepeten, Mas. Mimi. Oh. Oke. Awake dhewe wong sederhana ya nduk. Nggih Mas. Wis tetep tak tunggoni nduk, nduk. Karo bawa nduk. Dan. Mimi, nang Aku susu lho, Mas. Iki bojoku tak paringi susu kok. bojoku tak combor. Lah kok kaya wedhus dombo ngono to? Wah, aku sapi bae. Mimi. Mbok gawe uyak. Campuran apa lan? Katule. Jale Mimin nduk, rasane piye? Nah, ketok le harmonis. Sing apik ngono lho, Mas. Ya Rasanya Allah. manis Mas. Oh, kok iso njaluk. Rasanya manis. Wis. Sithik. Anu tuku lempel 2000. Ora. Masa lempel 2000? Anu, kowe pengen terus rasane susu to? Dilaten-laten. Cakep. Kabel. Gak apa-apa. Was. Pancen kowe urung ora apa mau. Sabar sayang. Duh. Aku kejan. Sontak Jan. Enak to, Nduk? enak Mas. Biasane ngene iki terus tak pijeti bar tak tekek kok, Nduk. Tak tekek penyakite ben ra ilang. Nggih Mas. Waduh. Mas kok enak Mas ya ampun Mas. Semuk Mas Pijet. aku Mas. Pijet. Sik tak jikuk nilap, Nduk. Tak jikuk nilap sik. Nggih. Ben rada anu. Jenenge wong ki ya ngene lho, Nduk. Nyambut gawe ki kudu sing gemati. Sampeyan nggawa lap ora? Betul, Mas. Matur suwun nggih Mas nggih. Wis ngono. Jenengan gemati kalih kula. Mas
jumuk naret, Mas. Nemburi. Jumuk naret sitok. Meneng tak lapi sampean ki meneng bojoku manut. Iki gak joprek. Ya Allah, gak aku. Wis pabar aku, Pak. Rene kok sayang. Sumpah Rene sayang. Gak wis obar. Tak lapi. Iya, nesu ra kowe. Syukur. Syukur kowe engko bengi ra diparingi. Bojoku anduk kaya ngene kok bojomu mbok kowe lapi piye? Ini lho. Kowe kudu ngetokke lek bojomu yo duwe skill swara sing apik. Ngono. Niki nesu tapi dulu bojoku lho. Nah. Aja nesu sayang ya. Sayang. Aja nesu nggih. Bo. Alah mengguk barang. Kesel aku kudu bongko aku, Mas. Aja mati kuwi awak mati sawu karo sapa Cahayu. Kowe karo Mudin. Heeh. Arep Pak Mudin. Kuwi lho Mas, mbok dilapi air matane kuwi lho Mas. Mataku dhewe. Tisu. Kena banyu malah Mbak, lah ngombe ra ndang dicombor. Ya Allah maaf. Matane pipit kuwi lho Mas. Sayang buat karo kowe tenanan. Mas ora nduk aduh. Dadak diku nduk ajan sama iki ya. Saya tak lawan iki sebab iki cah iki. Nyapa kok silite mbok wawi. Kowe pitik ape diduwe. Ayo kene, Dok. Terus Dok. Disaingi Mbak Pipit suarane aja kalah karo tangga. Jajali. Janji. Iya anu gombale pewengu ambles ya. Koper. Janji. Mimik aduh. Ya Allah sayang. Wah, ya ampun, lah ngono ora golek ember. Piye-piye Nah, iki nasih. ngono. Nah, yo ngalah. Ya ampun, wah, jan tenan. Mas aku besok pengen olahraga, aku pengen Gula. Kecap. Oh kecap to iki. Gak madu to kuwi. Madu. Aku pengen berenang Mas, tumbasna baju renang sing ini kan lho ya Mas ya ngene kae. Ndak wis. Mimik lagi. Ndak pon. Sesuk tak tumbasne, Nduk. Baju renang sing ini kan lho Mas, ngene kae, ngene kae. Iya, tak. Ngene kae. Ya, anu klambi. Aku ben ketok seksi ngono lho. Ya, pik kowe tak tumbasne kuwi sing transparan ya, Nduk. Iya Mas. Anu ka lho, baju renang katok renang blekono ka lho. Bikini. Bikini kene lek kono bikono. Jalan Dok. Sama sampe tak tumbane sing jelirit. Apa nih? Sing kaya nek ngene. Apa nih? Lho sing jelirit. Oh, sing nyepet nang tengah to. Nah, terus tak buat. Oke, jepreten ngono. Mas aku kok yo. Pak Mudin bayang. Ini, Nduk. Janji. Tindak pundi Mas Kluthuk? Menika badhe ngeterke bojo kula priksa, Mas. Lho, Wah, kleru. sakit nggih? Mboten Lah napa? suntik vitamin. Vitamin apa, Mas? Vitamin B, Mas. Loh, kersanipun. Ora kena beri-beri. Oh. Ku eling. Ora rugi aku milih kowe diajeng. Jebul suaramu ya bisa ngayemke ati. Mbok aniaya terus. Sumpah, senajan to tindakanku itu menganiaya tapi hatiku selalu cinta terhadap kamu sayang. Pret. Demi Allah. Bener bojomu preti bener. Tahun ini ya pret ngono kuwi. Tahun Mas. ini. Nyapa neh? Aku sok lek wis pensiun ngindan tumbasna gamelan ya Mas. Wes, kok pedoso ae usuk. Lho Mas. Peh rabi karo kowe ndang melarat dulu njaluk terus. Lah sampean saya Aku iki wis meng nyawa ngene kok. Loro ae wis. Yang jajal ditambahi siji engkas. Siji ya bongkonom ya. Ya kok tak tumbane gamelan sak plagri pelok slendro. Sok kan nek Nggo latihan. Wis ora nyindan ngono kuwi kena Nggih. disewak-sewak. Ya ora ketang pir to. Sama. Sing penting gamelan. Lake tangpir kok gonge suarane nek dikono. Ya ora apa-apa. Aku ada bojoku ditukokne gamelan, Blek. Wis ditukokne apa wis? Sama tak tukane gamelan. Bonang sitok tok ya, Dik. Mbak menawa sampean Digawane perapatan. dienggo bakul es tung-tung ya. Heeh, iya. Karo aku ya. Ora apa-apa. Karo bakul tahu bulat ya. Cakok ayune kaya ngene.
Tenan, aku nganiaya awakmu iki ora saka lair, Nduk. Aku sayang banget mbek. Ngapusi. Batine berarti ora. Batine ora. Ora sekolah. Lah ya ngapusi kuwi padane. Sumpah Ya tenan. ya ya ya. Sumadad ras. Sumadad sing tias ingsun. Nek sapa? Semeneng wae. Hei, susune bojoku mbok ombe nyapa? Susune bojomu ning kono. Kuwi tek. Aku ngombe susu sapi yo. Lek susune bojomu mosok sak gawang. Iki lho mbok pendet kok kono nyapa? Lek kan susune sapi susune bojomu. Duwe Ya, ndang disuwuke bawane. Janji. Ayo. Nih Mas ingsun. Prasetyo. Oh. Prasetyo. Sontak Sinek senak. Loh, mengine kumat Mas Dar. Mimok susune bojone titik. Dar. Kata Mas, susu kok mau tawakne ngendi-endi lho. Loh, kan susumu kan enak. Bumi reki. Lah iya. langit. Ya. Tangi sing tias. Ayo diajeng. Ngenteni Lepas sangka bawa Mas. Nggih. Dadekke lagu ambiaran selin luar biasa. Biasa di luar. Kaya ngene jan. Gamelan wesi penake saka kene. Sangka pir. Jan. Heeh. Mas, Jan Jawa. iki pundhutane menika saking tuan rumah. Nggih. Nyuwun tembang kitir sumilir Wakasun niku. Puspita Nala kalian gelang alit. Kalian kru BPD nyuwun stasiun Tugu, Pak. Kru saking BPD. Nggih. Iki gandeng nembe musik saniki gelang Monggo. alit. Ah, nggih. Sono, monggo. Mas Lurah, ah, Mas Lurah, Mas Mas Lurah kalian Bapak Kasun. Nggih, ha. Ya. Kalau Pak Mudin. Kaya Pak. ngapa ben saya regeng. Monggo Mbah Wo katon minggah dateng panggung. Tutup. Mudin. Pak Mudin. Kakak Mudin. Kalian Pak Lurah, Pak Mudin. Wakasun. Pak Wo. Nah, monggo Mas Lurah. Pak Lurah. Monggo. Kaderekaken Pak Wo. Pak Mudin. Ayo. Monggo, nggih. Liburan. Kasuwun Mas Lurah. Mas Lurah Agung. Pak Kasun. Pak Wiji monggo. Mas Lurah. Pak Kasun. Pak Mudin. Monggo Pak Kasun. Nah. Monggo Pak Mo. Mas Lurah pundi? Bawa. Monggo. Nah, niku Pak Wo. Mas Lurah, monggo. Kali Pak Mudin. Monggo Mas Kali Lurah. Iki Pak Kasun lho, Pak Kasun. Oh, monggo. Nyun wedale Mbak Lurah. Mbak Lurah monggo. Pak Kasun jenengan kali Pak Mudin
kesane sepaket. Nah, Monggo. Ngoten. Nggih, Pak Wo, Mbak Lurah. Nggih. Pak Wo nggih Pak Wo. Pak Wo. Pak Kasun sampun, Pak Mudin sampun. Nggih. Anten Mas Lurah. Lurah. Anu, pun to Mbak iki yo. Nggih. Nyanyi Mbak. Nggih. Ini lah gayeng ya. Lah, Nggih. Nyuwun sawab Mbak Mudin. siap wong iki nyanyi iki hiburan. Bawa. Mbah Wo menika nyusul. Pun, Loh, Mbak. Pak Kasun, derek panjenengan. Mbak duduk. Pun, sekecanipun kados pundi dalu menika. Nggih, niku wau pripun Mas? Bawa. Kutruk. Bawa. Kowe iki wong delok barang mbok celuki Mbah Wo. Wonge mulih kae diteni ponakane rumangsamu. Wis enten Mas Lurah, Mas Agung, Pak Kasun, Pak Mudin pun derek. Niki dalu niki niat kajatipun lak golek nikmat. Mula nikmat lan wonten penggalih panjenengan dipun merdekaken kemawon. Sekecane kados niki derek. Pun Badhe nyanyi. kaos pisumbrang lelagon derek, titip lelagon nggih derek. Pun derek panjenengan. Wong niki pun kecakup sedaya Nggih. kok. Ingkang wigati pokoke kita Pak Wo, banyak- derek Pak Wo. Pak Kasun. Nggih. Kasun yo kami tuwa. Kasun yo kami tuwa lho. Kowe iki kok Pak Wo. Aduh, berarti ngadeg kula lho kok dipake malah. Duduk. Ora. Oh no. Monggo Pak. Nggih. Mas Lurah. Kulo derek Pak Lurah. Nyanyi, Mbak Lurah, nyanyi apa Mbak Lurah? Nggih, ngersake tembang napa nembang Pak piyambak. Wan iki biasa nyanyi. Pun derek, monggo Pak Wo. Apa apa? Podang kuning, Napa? gubuk asmara. Kita sumulir wae lho, bahwa jangan kita sumulir. Nggih ta? Tau sing nyuwun Jenengan kula ta? sing Nggih. nyanyi jenengan. Oh ganti mon sing nyanyi jenengan mon. Monggo. Kowe iki ngomong wong Pak Wo iki pengen menikmati kok iso. Enggak. Mas Lurah bable badhe atur pangandikan. Nggih, enggak. Napa Mas Lurah? Dumateng masyarakat. Pau sampun. Sampun. Oh niki paring menapa ingkang dipun paringaken. Pun sakjane wau Pak Lurah sampun nyambut. Nggih. Niki kula ajeng nyambut malih pun mengke mesakne sing nagih. Nyanyi, Pun Oke. kula tak nyanyi mawon. Oh derek. Lah bawa lagune bawa. Mbah Wo solu-solu lho ya dadakan. Lagune napa Mbak Pak Kasun? Dene nggih. Rodok pilek nggih watu. Wah, betul mawon. mboten niki nek umpama kok panjenengan nyanyi kok elek sing elek mboten suara, sing ngrungokne sing salah. Jane kula nggih pengen nyambut lho Mas Lidik. Dawuh pripun Mas Kula Nito? nggih pengen nyambut Nggih, nggih. ning sambutan kula pun kathah. Nggih wonten Utang, utang, BRI. ayo. Wonten sambutan wonten BRI kalian BCA menika. Nggih monggo. Monggo nyanyi Pak Mudin. Nggih. Kula tak lintang Kasmara. Lah, ngoten lho, Pak ngoten. Mudin lho. Niki lek Lintang Asmara kedah golek gandengan lho. Gandengan. Kemudian nggih. Nggih. Jane Nah, nek mirsani dedek piadeke Mbak Mudin ki ya pas. Ganteng. Pantes. Nasibe kok ya sing rapas. Pun nggih, kersane milih piyambak. Pun jangan Piye milih. jenengan Wan, Pak? Wah, kula tak browsing. Wah, gayane brosing. Mboten hafal. Nggih, nggih, nggih. Pun mang milih pundi anu Mas Mudin? Ora ngentekke nanas sak tegalane Pak Mudin, Pak Mudin. Pak Mudin. Kalau gandeng iki Pak Mudin. Wah, Pak Mudin mbok golekne kuwi aduh duh duh. Lah Mbah Wo ya digolekne. Aduh duh duh duh. Wis matengane ki engko bengkoke kadone. Ya Widya. Heeh, siji sapa ngono. Dipaske Pak Mudin kuwi, Pak Kasun kuwi, Mas Lurah ngono. Sama karo Mas Lurah. Nah, ngono. Mas Lurah mbok golekne kaya stempel ngono. Oh, ayu-ayu iki. Pak Mudin. Pak Mudin didelok to ngene iki Oh didelok. nggih. Jenengan niku. Niki Pak Mudin nggih. Nggih. Jas Pak Mudin iki. Jos. Tapi jelas niki. Jelas nggih. Jelas Pak Mudin. Jelas mboten purun. Lah jenengan ampun wong iki kudu optimis to Pak Mudin. Kudu optimis nggih. Optimis. Nggih. Pokoke Nggih kula nyuwun nomere wonten. Pak Mudin kok Mas. Jenengan yo petuk. Nomere sing butuh kan jenengan. sing diomongin Pun nggih 50.000. Pak Mudin ki nyuwun nomor klambi karo nomor katok. Kowe ra mudeng kok. Lintang Asmara Mas Lidik. Siap dawuh. Nah, yuk, Monggo. kaya ngapa? Diaturke, co, monggo, dados.